Oh, tak rondeng kas. Awas. Ora tinggi blas iki le. Yo, lepas kan. Si, tenang, sabar si. Kancane siap. Baik dari timur maupun dari barat. Siap satu persatu. Latih. Mana dadamu, sikilmu dienan. Sikil. Lamekmu. Ora popo. Yo, ora popo. Satu-satu. Yo, maju. Pirang rondeng kas Kang Sodik. Yo, matur nuwun Kang Sodik. Sak rondeng kas Kang Birin. Yo, sak rondeng kas. Ya salaman api-apian. Awas. Sikil putih tinggi sikile. Ayo, awas. Yo, ora popo. Sekti Mang Amboro Prawiro. Yo, salaman. Konto lali. Topan ye, talon ngaji. Kuning putih neng kuburan. Kuwi apa dik? Kuwi jenenge pocongan. Yo. Yo. Iso ora iki? Hey, yo. Hey, yo. Hey, hey. Yo. Hey. Ah, ye. Go. Mas penonton aja banding-bandingan penonton. Yo. Podho kekere. Podho jangkunge. Yo. Loreknya Pak, irengnya Pak. Yo, maju. Maju, nyepak sikile tinggi. Yo, wae, aja jambak, ora leh jambak. Yo. Gandenge apik. Ya padha mentese. Padha kelinge. Yes. Gantian. Yo siap gantine. Sikil tinggi bang. Sikil tinggi sikile. Sikil tinggi sikile. Sikile tinggi sikile tinggi. Sikil tinggi. Sikile tinggi sikile. Ayo. Awas. Yo. Eh, ayo. Ayo. Wei. Hey, Ben. Ben Ambro. Tenang lari keplok-keplok lo. Pokok jangan keplok-keplok lo. Abang ya Pak Abang, tinggi sikile Bang. Lorak tinggi sikile. Banter ae, banter. Banter. Banter ae. Yo, banter ae. Banter ae, banter ae. Banter ae. Banter ae ya Pak, yo.
Yo. Yo, awas, maju, Bang. Yo. Ora apa-apa. Abang tinggi, ora tinggi sing kile. Wei, ya. Wes, ayo. Yo, wei. Wah, lepaskan. Ini Pak O. Banter, banter. Banter. Ayo. Wei, yo. Ya, mas, ayo. Wei, yo. Ya, urung sido. Belum kenal kenalkan, sudah kenal di akrapan dari utara, siapa dia? Mas Imam dari Pagu Kediri. Sebelah selatan kalau tidak salah, Mas Kenteng dari Keromasan. Yang belum kenalkan, sudah kenal di akrapan, Mas Kenteng dan Mas Imam dari Pagu Kediri. Mas Imam, api-apian, ngaruh kantari dewi. Yo. Awas Kang Biri, Kang Sodik, hati-hati. Jago gedi, jago ganas. Awas Kang Hilangka. Ora popo. Maju, nyepak ting. Mas Imam nyepak. Yo. Mas, penonton tenang. Hei, penonton tenang. Mas, penonton tenang. Penonton dong gawe onar. Penonton tenang, rasa ngono pilih surak. Cukup keplok retah bandem-bandeman. Sing apik. Nuwun sewu sing apik. Iki ora pertarungan, ora pertandingan, ini persahabatan. Yo. Cul yo. Awas, tinggal sikile, sikil. Awas sikile. Awas sikile tinggi. Yo lepaskan. Yo. Tenang. Tenang Mas Kenteng. Awas. Ayo, rapopo. Tenang Mas Imam. Mas Imam tenang, Mas Enteng tenang. Yo, sak rondeng kas, obrong rondeng kas. Ayo, awas Mas Enteng. Enteng tenang, Mas Imam tenang, mana dadamu? Wey. Ayo, wey. Yo, wey, maju Mas Enteng, maju, awas. Ya. Cek, tenang, penonton tenang.
Manut Basit, Manut Promotor. Tenang. Persahabatan Mas Imam dan Mas Enteng memang seru. Ya, disambut yang meriah. Matur nuwun. Kepada rekan-rekan petugas parkir, kembali di tempatnya masing-masing, Mas. Waktunya sudah diambang pintu. Gang, tenang. Piye carane ireng dinggo sikile? Yo, iki yo pengkuh iki yo. Weh, lepaskan. Ya, wae kaya ngene mesti roso iki. Iki pemoma adike Mas Imam no pantes kok. Yo, bang ya Pak O. Mas, awas, awas. Yo. Gruntel. Ibar jutusan bantingan apa-apa ngisi waktu. Yo, weh, ya. Yo, sak rondeng kas. Eh, mas, eh, aja dijunjung, aja gendong kau nanti. Manut Basit brak brukne. Sik ora wektune gantine. Yang ngerek karo ngedukne iki. Oh, peleng sak rusamu yo. Weh, weh. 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 Yo sikatan nyamber malang bedali nyampar banyu iki yo. Ila imbang no biye gandeng yang cilik iki. Nel yo. Hey. Awas. Kalah dowo. Tinggi sikile bang. Gedok. Oh, ora watak gedok. Ora watak gedok. Eh, panggah ngrangsang. Panggah wani pokoke. Urung keneng. Yo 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 wey. Yo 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 ah. Gila gandeng padha piye ngene iki. Ora apa-apa ndra yo latihan kok. Manut Basit salaman, api-apian, kancane pangkling diangus ngonoe. Anda bisa berjumpa kembali besok di Desa Pojok Mojorto. Akhir kata, bila topik walidayah, ihtina sirotol mustaqim, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.